Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Jadi kita hari ini mau mengantar sepeda terabas untuk ke dokter, bos. Ke dokter, ke bengkel. Lalu ke bos. Motorku itu loh. Iki meh arep tak go ning bengkel. Soalnya belum masang ban, masang arem, terus sekok, masang biwak kayak bos, masang apa-apa gitu. Nah, nek misal sih anu ki ngansang ruji ku kendo, bos. Nyetel iki rujine, nyetel neh. Oke, aku karo Mbak Sita. Bu. Nah, takkan ngeter Mbak Sita, bos. Dika wonge budal Tulungagung Dika. Gak sarapan sih. Sarapan. Wis sarapan sih? Aku gak. Iki masang ban. Piye yang gawane ya? Nggih motor sapa? Neng mah, neng ledok. Lho, piye? Kono terus ya? Sekolah tek. Lho, dari mana balik? Lah iya, ngengkel ayo. Desak. Desa. Lah balik piye? Desa. Nek ngarep. Nanti pasang ban, pasang kok, arem. Jika wong ning Tulungagung, iki aku tangan terbasi ta, bos. Soalnya wis kados mainan karo bengkel esuk. Direne ku iso dadi ngono nek esuk. Iki mosok dadi piye ning desa? Tapi arep mbok piye to? Nek mung gowo. Ini motor sapa? Enggak. Motor sekian ama? Motor Rizky rusak, mau Motor latihan nganggo motor otik kok. desa, nek desa engko mbok pangku. Mbok pangku. Heeh. Apa ngene digo kalau dok? Heeh. Wes kalau dok iso. Ayo. Apa yang ngarep? Kawi biasa wi jam Ku sarapan sing kok atas suwi nih. telu. Wi anu, apa? Kayak sarapan karo iso pecah. No. Ya. Jane mbok tekone ya gelem lah. Ya enggak tambah bubar. Jam telu wi. Apane muni nut. Cok sore kae. Sapa kan? Ya ini mesti mbok bel aku. Foto. Sapa-sapa. Kuwi kekelan kae kerekang. Wong kok turu ben apa jadi kemlidin ya lho. Tuh iki buka lawang iki wani tenan puran. Polane kok rawani sunat neh. Kuwi omongane wi ngono bos. Lah terang rame ning ngene Irna, ngelek to ya. Lah tibae wi ning kono wis ana wong. Wader wi wong wi Ngiring-ngiring. foto kawinan Tulungagung. Ngono wi ndas apa gulu mbok syuting. Gak apik ora kaya kowe. Kowe lho apa gedhek mbok syuting. Bos, jadi iki aku metro motor, tak nonton Mbak Sita, iya tak beri ra kenek. Mbuh neng diri ngono nek wayah ganti anono jebubus. Oke, ngono bos, iki meh budal. Jene kok, lanjut tak wis. Bos. Oke bos. Jadi iki nggawa RBT Repo Sayur. Ya bukan Mbak Sita iki wis teko. Ya yang nyopo. Ada kalian. Ya.
Oke. Kok bos? Terus teko bengkel aku ki lho, bengkelku. Dia dadi ora ki kok. Dadi ora dadi. Sore tadi. Sore to. Lah piye kowe kurang isu lho, nek setengah 6 ning kene lagi tak tuku karang. Wah, setengah 6 ya ora iso, Bos. Setengah 6 lagi buka mbok ya, Bu. Setengah 6. Apa sih garap? Bah, ya. Gon ora ngantri lho. Tek dadi tek. Oh, entek metu. Ya, entek metu, he. Loh, ki Bu iki andal ki. Bengkel iki Ibu ki. Ah, ya to, ngono. Ora lados sih ben apa to? Atus lho, wah atus demek olinah lho. Atus engko ae. Apa pasane muni. Ki dadine engko sore. Ya wong kene setengah 6 wis ning kene gelap enggak. Oh, nek setengah 6. Iki ya. Arem. Ban. Bane dicepot kabeh. Ban sepot kabeh. Harus stok tak ya. Iya karo stok, karo anu. Apa ya? Kuwi. Apa? Sore jam piro? Sore ini jam piro? Kurang wis jam 3. Jam 3. Iya. Bos. Jadi jam 3 wis. Apa jam 3? Tapi tetap jadi toh ki kok. Aku muni jadi. Ini kayak barang ninja kok jadi. Iya ya, Bos. Nah, itu jenenge Ready aku. Payantar ready. Oke. Jam-jam mereka tak jadi. Lho, tenang aku pegang ini ki. Jadi kok Bisa jam piro kan lebokno. rantai kucul terus iki apa tak cowong kali anu ki. Kan bedingane kan anu apa kupingan iki kan pedhot to, diunter dikan mbuh diapakno iki. Iki tak ganjel iki. Oh, wedhot terus e. Apa kuwi? Ucul terus e. Go. Cengkale ampre ben iso kenceng. Ucul terus adone dalan. Ini Bos. Tapi tak bertahu. Wah, Kayu telo kayak wong pipis ae. wah, ngono lho, omongane lho. Tri apa, Bos? Bos. Oke, baik. Kayak sarapan. Dadek puwet dong, Mas. Full banget. Kono. Full. Iki 24 jam. Bos. Ayo mek. Ora ramu di terus to wi. Ayo mek ora. Ganeng. Lah apa tempe tok? Yo telur. Telur. harus telur. Oke, baik. Yang tadi tak goreng sreng jadi. Ya. Dua. Apa? Apa? Sing mateng gak enak. Anggere. Ya Bos, 2 ya. Iya wong kok nesu ae. Kok wong aja nesu ae. Apa to jadi? Lah, kok nesu terus. Ingam. Wah, kali bos. Hei. Oro. Ya. Alah, wetenge jere kok kobong lho. Oh alah. Oh, alah dipangan dhewe lho tiba bakul iki. Kok iso. Capluk dhewe to, Kak. Ngono apa lho. Kene yo lesu. No yo, ngono. Anu ya capluk dhewe. Capuk dhewe. Ya. Kali nyono boy. Ngono. Oh, wombo ya. Temen ambene. Ini angker
kene wis gedhe Nah, iki aku karo sekalian Mbak Sita golek ubat lho, Bos. Wong itu kesel. Legrek motor legrek. ini kontak Lha apa ta? Harga apa? Harga ndi? Eh? Oh. Lha gak gelem banyu mesan. Ora nek banyu. Lha bagi ngombe obat lho. Lha ya, Bos. Ya, Bos. Alah, jual jawe malah wong bos mangan sarapan sebelum masa sarapan oke sarapan bos coba sego pecel tempe terus kulo pedang telo mie kena kentarane pas itu mari kena mantep ki kerek kurang kentara tok bos asini bos masa ya bos masa ya bismillahirrahmanirrahim enak tebene ini enak enak Keplak temen bos. Ngombo. Hanya. Monggo. Dulur-dulur, maam. Besok sego pecel. Lawe digan. Digan ki basa Jawane ndok. Nggih. Nggih. Berapa? Nah, apa? Apa yang berkuih? Oke. Lihat bos. Nggak pas. Oke. Adsan gue hari ini. Pokoknya terima kasih. Kita terus video-video berikutnya. Pokoknya tetap asa. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.